إلى حضرة النبي المصطفى وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته والبيت أجمعين والجنة إلى يوم الدين والأولياء والشهداء والصالحين والنبيين وإلى جميع الأملاك مدى بالأنباء والشهداء والصالحين والشهداء وسماه سنة الجنة الراضي المشهور ومؤلفه وسلكه إنما كانوا الذين سبقونا بالإيمان وإلى جنة الراضي أبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومشايخنا وأجدادنا وأجدادنا ومؤلفنا ورسولنا ورب العالمين بالله رسولنا صلى الله عليه وسلم لنا وعمل جل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والفقراء والرجال وكفر المسلمين والفقراء إنك على كل شيء قدير شر الله إلا هو الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Dengan sedekah jatuh saking Aisyah. Khalilu nyelan-nyelanano sira kabeh. Nyelan-nyelanano sira kabeh. Lihakum ing jenggot ira kabeh. Wa kosulan padha ngetokano sira kabeh. Lan padha ngetokano sira kabeh alfarukum ing kuku ira kabeh. Fa inna syaitana mongko satemene syaiton iku yajri lumaku sapa syaiton ma ing barang bainal lahmi ing dalem antarané daging wa dhufri lan kuku bil jami'i ing dalem kitab jami' rawahu siriwayat hadis sapa Ibnu Asakir ngan Jabirin Khalili utawi kekasih ingsun min hadhil ummati saking ikilah umat iku Uwaisun Uwais al-Qarni kang bangsa Qarni rawahu siriwayat hadis sapa Ibnu Sa'id ngan Rajulin mursalan hadir hadis mursal khomaru nutupano sira kabeh padha nutupano sira kabeh al-aniyata ing wadah wa aukasu lan nalenano sira kabeh al-asqiyata ing wadah banyu wa akhifu lan gemboho sira kabeh munciyo sira kabeh al-abwaba ing pira-pira lawan wa kafatu lan padha ngumpulna sira kabeh sibyanakum ing bocah cilik ira kabeh ngindal masai ing dalem wektu sore fa inna lil jini moko sak temene iku kadwe jin ing tisharon ana gumelar wa hafadatan lan nyamber wa khotafatan lan nyamber wa anfa'ulan padha mantenano sira kabeh al-masobiha ing pira-pira lampu ngindar riko nalikani turu fa innal
Bismillahirrahmanirrahim. Fa innal fau yaskota mongko sak temene tikus iku rubama starota terkadang narik apa fau yasko al-fatilata ing subuh wa arokot mongko ngobong apa fatilah ahlal baiti ing ahli omah. Ngan Jabirin kacarita sang Jabir khomaru nutupano sira kabeh wujuha mautakum ing wajahe wong mati ira kabeh wala tasabbahu lan aja padha nyerupani sira bil Yahudi kelawan wong Yahudi. Jadi maksudnya nek wong mati ni wong muslim kuwi kok nutupi wajahe. Ya wong mati ora nutupi wajahe itu termasuk gaweane wong Yahudi. Ngani Ibnu Abbas kacarita sampe Ibnu Abbas khamsun utawi limo iku bi khamsin den bandingi kelawan limo mana koso mana kodo orang rusak sopo kaum al-ngahda ing janji illa salato kejobo muasani alaihim ing atase kaum sopo atuhum mungsuhe kaum wa mahakamulan orang hukumi sopo kaum bihoiri ma kelawan liyane barang anjala kang musnurunake iman sopo Allahu Gusti Allah illa fasya kejaba masyhur fihim ing dalem kaum apa al-faqru fakir wala doharot lan ora jelas ora pertelo fihim ing dalem kaum apa al-fahisyatu penggawe Allah illa fasya kejaba masyhur fihim ing dalem kaum apa al-mautu mati wala tofamu lan ora padha ngurangi sapa kaum al-mikyala ing takeran illa muniku kecuali den cegah sapa kaum annabati ing dedukulan wa ukhidulan den tatrapi sapa kaum bisinina kelawan larang pangan ing dalem pira-pira taun wala mana ulan ora padha nyegah sapa kaum zakata ing zakat illa bisa kecuali den keker nganhum saking kaum apa al-qatru udan Ibnu Abbas kasar dosa Ibnu Abbas khamsu sholawatin utai 5 pira-pira sholat iku iftarodohuna
merdoake ing khamsu sholawatin sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla man utai wong iku asana gawe bagus sapa man wudu ahuna ing wudune khamsu sholawatin wa sholahuna lan lakoni sholat sapa man huna ing khamsu sholawatin liwaqatihina maring wektune khamsu sholawatin wa atamalan nyempurnake sapa man ruku'ahuna ing ruku' khamsu sholawatin wa khusu'ahuna lan khusuk sapa man ing khamsu sholawatin kana mongko ana iku lahu kadriman alallahi ing atase Allah apa ngadun janji ayya ghafira ing yento ngapura sapa Allah lahu maring man wa man utai wong iku lam yaf'al ora gawe sapa man falaisa mongko ora iku lahu kadriman alallahi ing atase Allah apa ngadun janji insya'a lamun karep sapa Allah Ofaro mongko ngapura sapa Allah lahu maring man wa insya'a lamun karep sapa Allah adzabahu mongko nyiksa sapa Allah ing man. Maksudnya ngendikane Kanjeng Nabi salat fardu 5 wektu kuwi wis diwajibke sing wajibke sapa Gusti Allah. Mula sing sapa wonge gawe bagus wudune terus gawe bagus mulai nglakoni wudu kanggo salat terus nglakoni salate nanggon pada waktune nyempurnake rukuke dadi nek wis mukminah ora ketok sedilo ketami mongko wong iku mau Gusti Allah nepati janjine kana lahu malallahi ngadun. Janjine Gusti Allah ya ghafirul lahu Gusti Allah ngapura sakabehane dosane. Tapi wa man la yaf'al falaysa lahu 'alallahi ngadun. Nek wong iku mau kok ora nglakoni salat ora dilakoni pada waktunya. Wudune sakaruan mongko wong iku ora bakal entuk janjine Gusti Allah. Wong sing kaya ngono iku nek Gusti Allah ngapura ya ngapura, nek ora ya paling siksa wis ngono wae Gusti Allah. Insyaallah barok wa insyaallah ada baru. Tapi nek nyempurnake jelas Gusti Allah nepati janjine 30 dosa. Anubadah takna sobi khamsu sholawatin utai 5 sholat iku kata bahuna merdoaki ing khamsu sholawatin sapa Allah Gusti Allah ala ibadi ing atase pira-pira kawula paman mongko utai wong iku jaat teko sapa man bina kelawan gawa khamsu sholawatin la nyudoji moko ora niat-niate sapa man minuna sange khamsu sholawatin syai'an ing suwiji-wiji istighfafan rono ngino utawa ngentengake bihaqina kelawan hak khamsu sholawatin karena mongko ono iku lahu kadriman mindallahi ing dalem kersane Allah apa adun janji ayyadakhulahu ing yen to mlebake sapa Allah
al jannata ing swarga. Dadi janjine Gusti Allah ketika Nabi salat fardu kuwi wis difardoke Gusti Allah. Kanggo sapa? Kanggo kawulane. Dadi diwajibi kanggo kawulane Allah rupane manungsa. Sing sapa wonge gelem nglakoni salat, ora niat-niatake salate, ora ngentengake salat. Mongko kana lahu indallahi ngatun ayadkhulul jannah. Gusti Allah janji mlebu swarga. Tapi kosok baline waman utahi wong iku lam yakti ora teka sapa man bina kelawan khamsu sholawatin falaisa mongko ora niku lahu kadhiman ngindallahi minggal ngersane Allah apa ngadun janji insya'a lamun ngersake sapa Allah ada bahu mongko nyiksa sapa Allah iman wa insya'a lamun ngersake sapa Allah ada kholahu mongko mlebokake sapa Allah iman al jannata ing swarga. Dadi nek ana wong kok ngentengake salat niat-niatake kuwi Gusti Allah ora bakal nepati janjine. Nek Gusti Allah kersa yo leboke swarga. Nek Gusti Allah ngersake yo leboke neraka. Tapi nek wong iku punya prinsip salat iku kewajiban. Lamun taat wong entengake bakal dadi bendune Gusti Allah. Kuwi Gusti Allah sesuk bakal nepati janjine. Bakal dileboke swarga dening Allah. Tapi nek wong kuwi ngentengke karo salat, insyaallah ayatul jannah wa insyaallah ada baru nek Gusti Allah sakit yo leboke swarga, nek Gusti Allah sakit neraka swarga ngentengake. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu Malikun ngan ubadatna somitin khamsu sholawatin utai 5 sholat iku man utai wong iku hafidu berkso sopoman alaihina ing atase khamsu sholawatin kanan mongko ono apa khamsu sholawatin ana lahu kadriman iku nurun dadi madani wa burhanan lan nuduhake wa najatan lan nyelametake yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Wong sing reksa salat fardu 5 waktu mongko wong iku besok duweni pepadang, duweni obor, ada petunjuk jalan. Sing nuduhake rupane apa salate nutuki dalan. Wa najatan yaumal kiamah, wong sing gelem reksa salat bakal selamat besok dina kiamat. Wa man utai wong iku lam yuhafid ora gelem reksa sapa man alaihina ing atase khamsu sholawatin lam yakun moko ora ana ora niku laku kadriman apa nurun pepadang yaumal kiamati ing dalem besok dina kiamat wala burhanun lan ora ana kang nuduhake wala najatun lan ora ana slamet wa kana lan ana sapa man yaumal kiamati ing dalem dina kiamat iku ma'a Fir'aun satane Fir'aun wa Qarun lan Qarun wa Haman lan Haman wa Ubay bin Khalaf lan Ubay bin Khalaf. Koso baline nek wong kuwi kok ora gelem reksa salat fardu 5 waktu, moko wong iku ora duwe obor nang dina kiamat, ora bakal selamat. Malah nang dina kiamat wa kana yaumal kiamati ma'a Qarun, ma'a Fir'aun. Malah no akhirat sudah dadi siji karo Fir'aun, Qarun, Haman, Ubay bin Khalaf.
Na'udzubillahi min dzalik. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu Ibnu Nasr an Ibnu Umar khamsu fama khamsun utawi kewan limo utawi hayawan limo fama sako kang gawe kerusakan iku tuk taluna den pateni apa khamsun fil khili edal tanah halal. Tanah halal itu tanah pilih, sini tanah halal. Pilih tanah halal. Wal haramilan tanah haram. Jadi kewan limo kuwi nek kewan sing senengane gawe kerusakan halal dipateni nang tanah sing halal. Lan halal dipateni oleh tanah. Kaya kene iki tanah halal. Mekah itu ada batasnya. Jadi batasannya tanah haram itu ada, tidak semuanya. Jadi di luar tanah halal ya sambung barang khusus. Padha wae. Di luar tanah halal itu nang Mekah itu wis padha. Sandang penganggune iso terus nganggo kantor telon iso. Tapi nek di dalam tanah haram itu terjaga padha wae. Jadi ada batasnya mengenai tanah halal dan tanah haram itu ada batasnya. Di luar tanah haram dan tanah halal itu harus bebas. Kayak karang tahun dicampur aduk berakaruan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hayatu suwijine ula wal uratu lan gagak al-abqau kang putih gegere ula gagak wal fa'ratu lan tikus iki nang dikon termasuk hewan yang merusak mula halal hukumnya nang tanah halal juga halal dipateni nang tanah haram pun juga halal dibunuh. Ulo kan juga sama. Wal kala bulan anjing ala angkuru kang galak. Nah anjing ora galak so. Ono anjing kepala tahu ora galak ya rasa koyang lah. Nek galak yo pateni. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hadaya lan manuk alap-alap tukang mangani bibir. Bismillahirrahmanirrahim. Nana Aisyah khamsun utawi kewan limo iku kota lahuna utawi mateni khamsun iku halalun halal. Jadi mateni kewan limo kuwi hukumnya halal fil harami ing dalem tanah haram. Al hayatu suwijine ula wal akrabu lan kala jengking wal hadaatu lan alap-alap wal faqratu lan tikus itu dikon melu kuwi termasuk kewan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal kalbulan asu al akulu kang galak. Nek kalbun jelas mending. Kalbun itu ada termasuk ono sifate anjing kan galak. Nek tikus kan ora. Tikus tidak ada sifatnya. Jadi tikus wis pokoke tikus. Mati anjing ku jono taman jono sifatnya, mate anjing kan galak kan ngono. Nek tikus kan kalau kurang sifatnya. Jadi wal faru itu ya wis tikus tok. Mbok iku galak ora guys pokoke sifatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Abi Hurairah
khamsun utawi kewan limo iku kuluhuna utai sekabane khamsun iku fasiqatun gawe kerusakan yaktuluhuna mateni khamsun yuk talahuna den pateni bisa bener yaktuluhuna mateni khamsun sapa al muhrimu wong kang ihram wa yutalana lan den pateni apa khamsun fil harami ing dalem tanah haram al fa'ratu wal aqrabu tikus lan kala jengking wal hayatu lan ula wal kabulan anjing al aqulu kang galak wal ghurabu lan gagak. Jadi sing ana sifatnya itu cuma anjing. Mulane anjing ora galak rasa mau uyang-uyang. Nah anjing galak kek teko jeboki sawat watu kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Ibni Abbas khamsulayalin utai limang wengi iku laturadu ora den tolak fihina indal khamsulayalin apa ada waktu dungo ora ditolak pada malam limang bengi iku dungo ora ditolak dening Gusti Allah awala lailatin ing dalem kawitane wengi min Rajab saking wulan Rajab iki metekan wulan Rajab tanggal malam itu awal Rajab awal malam iku ora ditolak dening Gusti Allah dumane awal Rajab iki kan metekan Rajab nomor loro walai latan nisfi lan wengi separo ming Sya'ban saking wulan Sya'ban pada malam tanggal setengah bulan Sya'ban walailatal Jumati lan tiap malam Jumat iku ora ditolak dening Gusti Allah walailatal fitri lan malam riyaya wae donga ora mungkin mulia mlayu minta kula kok donga berat malam bodho senengen minta kula ora donga walailatan nahri lan wengine riyaya nahar malam 10 bulan Dzulhijjah wis 5 iku nomor kitab apapun 5 ku hadis kanjeng Nabi ada didungo surat ditolak sing minggot yo rupane malam Jumat. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu Ibnu Asakir ngan Abi Umamah khamsun utai limo iku minal fitrati saking pakerti Islam. 5 perkara kuwi termasuk perbuatan tingkah laku dalam agama Islam. Tuntunan dalam Islam al-khitanu yo sijine khitan wal istihdadu lan nyukur wulu gembung wa qasu syaribi lan ngetoi bringos nyukur wa taklimul adfari lan ngetoi kuku wa netaful iktilan bubudi wulu cangklaan jadi kalau ada wulu kelek kita laku Islam sunnah itu kajian kabeh ngan Abi Hurairah khamsun utawi 5 minat dawa bisa kekewan iku kuluhuna utawi sekabiane khamsun iku fasikun fasik yuktalna den pateni apa khamsun fil harami ing dalem tanah haram al-ghurabu yorubani gagak kok apa tadi nek turu dak usah turu iku malah kesenengane kanjeng Nabi jadi ketika
Kanjeng Nabi diuyak-uyak oleh orang-orang Quraisy kafir yang menolong kan Doro itu. Jadi seketika diciptakan di Gusti Allah sekaligus gawe susah koyok-koyok guwa lawang guwa itu koyok-koyok ora diluni ora ono. Akhirnya Doro itu termasuk pelindung Kanjeng Nabi. Mulai terang sebenarnya Mekah Madinah itu adanya Doro. Itu perlindungan. Ojo dipateni. Syukur nek gelem karo pangan. Jadi awal mulai Doro Mekah Madinah karena Doro itu ketika Kanjeng Nabi diyak-yak karo kafir masuk ke gua itu Gusti Allah terus kongkonan Doro kon gawe susah. Maka gawe susah nah nunggu gua ono susah itu terus wong apa orang-orang kafir Quraisy nyono nek ora bakal metu begini kan seperti itu. Terus terlindung. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lah nek ulo nek apa ulo ki sampai 2 kali. Ulo itu bukan dulu karena apa? Ular itu berbahaya. Satu ulo itu pun ojo menang dunia. Wong swarga itu sudah menjadi penolong perbuatan jelek dalam surga ini. Nulung iblis ya mlebu nang pertamanane swarga, mlebu nang pertamanane Nabi Adam dan Ibu Hawa mengantarkan iblis. Nah, mula iblis itu dekem nang cangkeme ulo. Terus ulo dilosor mlebu mangat metu iblis. Nah, metu terus iblis iso mlebu. Sebenarnya iblis itu jangan iso mlebu pertamanan Nabi Adam kali Ibu Hawa ra iso. Tapi karena perbuatan ulo itu lah, tadi ulo dijadi dulu karo iblis. Akhirnya ulo mangat. Saus mangat iblis mlebu terus mingkem. Terus ulo mlebu nang pertamanan Nabi Adam dan Ibu Hawa. Mangat meneh disemprotake iblis metu. Nah, ulo tekan seprene sing kanggo dekem ulo iku tempat upasnya ular. Ada sejarah orang dadi ana sejarah. Mula sampai tekan saiki nek ana ulo kon mati. Yang kedua kalinya ular itu pernah nyokot karo sing jenenge Abu Bakar As-Siddiq. Nanti Abu Bakar As-Siddiq iku awake nganti dadi biru. Singgo sopo banget lenahan loro. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fil harami dalam tanah haram al-ghurabu yo gagak wal hadda atulan ala pangat wal akrobu lan kolot segi wal fa'ratu lan tikus wal kalbulan anjing al-akuru kan galak ngan Aisyah khamsun utawi 5 minat dawa bisa kewan iku laisa ora ono ora iku ngalal mukhrimi ing atas wong ihram fi qatlihina ing dalem mateni khamsun apa junahu dosa. Jadi khamsun minat dawabi laisa ngalal mukhrimi fi qatlihina junahu apa junahu dosa. Al-ghurabu suci gagak wal hada'atu lan alap-alap wal fa'ratu lan tikus wal akrobu lan kolot segi. Jadi jenengane tikus itu digon iku sarane rusak. Ora nang sawah, ora nang omah iku ya rusak. Nonggon ternik ya nang bludagan terus. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Umar khamsun utai perkara 5 iku min hakil muslimi saking hake wong muslim nal muslimi ing atase wong muslim
Rodut tahiyati siji jawab salam, tahiyat itu salam. Wa ijabatu ta'wati lan nekani undangan. Ini sama-sama orang muslim berat kewajiban. Jadi khamsun min hakil muslimi alal muslim. Kewajibannya haknya orang muslim sesama orang muslim itu 5. Siji, tetkalane wong muslim urus salam iku wajib jawab. Siji, salame tidak salam yang bid'atun, tidak salam yang bid'ah. Contoh salam bid'ah itu kaya nunggun komentar dangdutan salam semua itu tidak wajib jawab. Tidak wajib jawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa suhudul janazati lan hadir ing jenayah. Tatkala wong mati sama-sama itu muslim kita hadir. Rodut tahiyat wa ijabut da'wah nekani undangan wa suhudul janayah wa iyadatul maridi lan nyambangi wong loro sesama orang muslim. Wa tasmitul atisi lan dongake wong kang wae. Dongake wong wae nek sing wae ndonga, nek sing wae ora ndonga ya sasa. Dadi wa tasmitul atisi idza hamida arikala muji sapa atis Allah Gusti Allah. Tatkala wong sing wae gelem wae jebret alhamdulillah. Awak juga kita dongake ya alhamdulillah. Sing wae kok malah munine ora enak ya. Jadi apa al-atis wa tasmitul atis idza hamidallah tatkala memuji nama Sang Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Abi Hurairah nek wong sing wae kok ora muji ya usah. Ngan Abi Hurairah khamsun utai limo iku minal imani saking iman. Man utai wong iku lam yakun ora iku fihi ing daleman apa sekun suci-suci minhuna saking khamsun. Fala imana mengkorano iman iku maujud lagu kadriman. At-taslimu suwijine nurut li amrillahi maring perintahe Allah. Siji iso diarani wong iman kapan dheweke gelem nglakoni perintah Gusti Allah. Kaya awakmu jelas ora iman mergo nglakoni perintah Allah. Warido lan rido bikodo ilah kelawan putusannya Allah. Iki sing sok-sok kadang menungso ora trimo karo putusannya Gusti Allah. Penjeroan ini putusan Gusti Allah ini iso biasa ora bakal trimo. Karena adol dipayi 10.000 dipayi Gusti Allah putus ngupayi 5.000 iki biasa ora bakal cocok. Ya ribat mulai kuat 12.000 upamane kudune payi 15.000 atau 17.000 dari yang ini murah 12.000. Wah kan peyomo ini memang itu sudah menjadi putusannya Allah ya kita harus tahu kan. Itu berarti orang yang iman. Watabi itu ulang pasrah ilallahi maring Allah. Iki rada angel meneh iki kadang-kadang. Pasrah karo Gusti Allah itu berarti orang yang iman. Setelah kita nandur usaha diobati dimas pasrah karo Gusti Allah. Jadi ngapain dan tidak urusan Gusti Allah kan ngono. Kecuali nek ora diusahani diobati ora dimas ora dapur ora siram ora kok jalur lemu jenenge jeremendinen kok ora trimo yo salahmu ora kena pasrah. Jadi wong pasrah karo Gusti Allah nandur bibit dipajuli dimas diobati disirami ku sikit pasrah wis tak sirami pun tak obati Gusti pun tak pasrah kan ngono. Tapi menungso kadang-kadang yo sok ora pas lho. Warope nek wis ditandur jeblok urip ora iso mati ya ngono. Liya yo ora iso. Kudu kon metu, nek wis metu yo kudu payu. Pas iki yo ora kanggo kuwi.
Wa tawakkal lan tawakal ngalallahi ing atase Allah. Wa sabru lan sabar ngindal sodemati nalikane tompo bilahi ngindal sodemati nalikane nompo bilahi al-ula kang pertama. Iki yo wis kabeh menungso sira. Angel. Rawahu al-Bazzar kan Ibnu Amr. Jadi awake dhewe yes ini termasuk apa awake dhewe. Gusti Allah kan idza aradallahu khairan ila 'abdihi saqallahu ila majlisin lidzikrillah. Tatkalane Gusti Allah iku arep ngersake apik nyang kawulane, mongko Gusti Allah bakal giring karo iku wong. Giring nanti lidzikrillah no majlis sing no majlis iku dadekake tambah eling nyang sane Gusti Allah. Iki nek Gusti Allah ngarep kaya wae dhewe ngene iki lho. Awake dhewe tekan kene karo dhewe kok kalbu Gusti Allah. Kowe tekan kene karo dhewe karo dhewe karo Gusti Allah. Nah dalam ilmu fikih kan idza aradallahu mayyuridillahu khairan yufaqihu fi Gusti Allah iki nek ngarepe apik karo kawulane monggo Gusti Allah iku bakal maringi kepahaman dalam ilmu agama karo. Mungkin karepe Gusti Allah kan idza aradallahu kan ngono. Atau mayyuridillahu khairan manutai wong iku yuridi ngersake sapa Allah Gusti Allah. Awake dhewe tekan kene iku ora karepe dhewe. Sapa karepe Gusti Allah. Berarti awake dhewe pada saat ini ditekan Gusti Allah itu berarti insyaallah awake dhewe jadi golongan wong sing dikersake karo Gusti Allah kan ngono. Kowe ora karepe dhewe, kowe sing tekan kene kok sing nglakoni sapa rupane Gusti Allah. Nah Gusti Allah ora ngersake apik nang awak. Mau dipandangkan gini, oh jadi Gusti Allah seperti itu, mayyuridillah. Jadi sing ngersake Gusti Allah sing karepe ya Gusti Allah. Lho, ora karepe dhewe. Karepe Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Khamsul utayu iku min sunanil mursalina saking tindak lampahe para utusan. Al khayaku yo suci isin. Dadi nek wong iki duwe rasa isin, iku termasuk wis ora ketung sithik nglakoni tindak lakune para rasul. Wal ilmu lan aris. Wal ilmu lan aris. Wal ijamah tulan cantuk wasiwaku lan siwakan wa ta'adaru lan nganggu wangen-wangen. Rawahu sriwati hadis sapa Hakim wal Bazzar wal Baghawi wa Abu Naim fil Ma'rifati an Husain al-Khatami khamsun utainimu iku min sunanil mursalina sang tindak lampahe utusan. Al-khayau wal khilmu wal hijamatu wa ta'atul lan nganggu wangi-wangi wa nihahu lan nikah. Ini tidak laku para utusan. Karena apa? Utusan Gusti Allah iku kabeh nglakoni nikah. No, nikah itu termasuk tidak laku para utusan. Ibnu Abbas khamsun utailimu iku man utaimo iku fa'ala gawe sapa man wahidatan ing siji minhuna sangi khamsun kana mongko ana sapa man ana iku dominan den tanggung Allah ing atas Allah diliman perkara sing sapa wong nglakoni salah satu di antara 5 iku ditanggung Gusti. Rupane sapa man ya wong
ngadakan nyambangi sapa men maridun ing wong lara. Dadi sapa wonge gelem nglakoni salah satu limo iku bakal ditanggung Gusti Allah. Mula seandainya awake dhewe iku dilek wong lara, sesuk awake dhewe nek ana ngelune bakal ana wong dilek. Terus aku kowe dilek wong lara, kadang-kadang yo kae duit. Iku tetep ditanggung Gusti Allah, dijoli sesuk. Dijoli karo Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Au kharaja utawa metu sapa men ma'a janayatin sartane jenayah utawa wong kuwi metu niat apa? Niat ngadili ana jenayah wong mati. Kuwi hadir awake dhewe gelem teko. Kuwi ditanggung Gusti Allah. Matine awake dhewe sesuk insyaallah ya akeh wong nekseni, akeh wong hadir di dalam jenayahnya. Ditanggung Gusti Allah. Wong mati ora tau gelem teko kok mandang mati pengen dikani wong liya. Bismillahirrahmanirrahim. Au kharaja utawa metu sapa man ghazyan hale perang. Terus awakmu saiki metu saka omah niat merangi hawa nafsu ni. Lah awake dhewe saka omah awakmu tekan kene iki golek apa? Ridho. Golek ridane Gusti Allah. Kuwi bakal ditanggung karo Gusti Allah. Bakal ditanggung. Wis kita yakin lho. Awake dhewe yakini. Sawise awake dhewe ana wong lara dilek, yakin sesuk ditanggung Gusti Allah. Wong dilek. Tatkalane awake dhewe metu hadir di dalam jenayah ana wong meninggal, gelem teko sesuk genten awake dhewe tetep ditanggung Gusti Allah. Wis penting punya keyakinan. Terus kharaja ghazyan awake dhewe metu krana apa merangi hawa nafsu ketika awake dhewe niat ngaji golek ridane Gusti Allah. Ini iki ditanggung karo Gusti Allah itu. Ditanggung karo Gusti Allah. Au dakhala utawa mlebu sapa man ngala imamihi ing atase imam man. Yuridu ngarepake sapa man ta'zirahu ing mulyaake imam. Wa tauqiruhu lan ngegungake imam. Au kok ada utawa lungguh sapa man fi baitihi ing dalem omah iman. Terus fa'afuman wasalaman. Wasalaman mongko salam sapa anasu menungso minhu saking man. Wassalam lan salam sapa man minan nasi saking menungso. Terus sing terakhir awake dhewe gelem metu mau gelem ngagungake imame utawa gelem ngagungake gurune. Au tau guru au tak silo au kuwata ibadati utawa meneh kok gelem lungguh nang omahe imam utawa gelem lungguh nang omahe guru ditanggung karo Gusti Allah. Wis do percaya awake dhewe, percaya karo Gusti Allah. Ora sakit mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan mu'adzim khamsun utai limo. Iku man utai wong. Iku kubido den jabut sapa man. Fi syai'in ing dalem suwiji-wiji. Minhuna sange khamsun. Bahwa mongko utaiman iku syahidun. Iku syahidun mati syahid. Jadi limo kapan wong iku kok matine kok pas nglakoni salah satu di antara 5. Salah satu di antara 5 kuwi termasuk disiseni mati syahid. Siji al-maktulu wong kang den pateni fi
fisabilillah al-maktulu utawi wong kang den pateni fisabilillah ing dalem dalane Allah iku syahidun syahid. Sapa wong iki metu saka omah wis pokoke niat lillahi kalimatillah kon dilalah mbok baline mbok matine tekan omah utawa tekan dalan utawa nang nggon iku syahidun fil akhirah. Wa ta'riku utawi wong kang kerem fisabilillah ing dalane Allah iku syahidun syahid. Wal maktulu utawi wong kang lara weteng fisabilillah ing dalane Allah iku syahidun. Pamane kuwi ngaji murus weteng mandang murus 12 mati. Wis termasuk syahid akhirat. Wal maktulu utawi wong kang lara toput fisabilillah ing dalane Allah iku syahidun mati syahid. Wa nufasahu utawi wong mati kahanan nifas kebabaran utawa babaran fisabilillah ing dalane Allah iku syahidatun mati syahid. Mun pas lahiran pomene lahiran nang pas mati wis syahid akhirat. Tapi ora jaluk. Bismillahirrahmanirrahim. Ubah bin Amir khamsun utai limo iku man utai wong iku amaluna ngamal sapa man khamsun fi yaumin ing dalem dina kataba mongko nyatet iman sapa Allah Gusti Allah min ahli jannati sang ahli swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Wingi dikali kaji Nabi sopo limo iku kapan wong iku kok gelem nglakoni satu di antara 5 syukur-syukur 5 dilakoni mongko Gusti Allah nyatet wong iku mau min ahli jannah ahli swarga. Siji man ya wong soma kang poso sapa man yaumul Jumat ing dalem Jumat. Warohalan budalan sopoman ilal Jum'ati maling warohalan budalan esok sopoman ilal Jum'ati maling Jumat. Budalan mangkat Jumatan mati luwe-luwe nang budalan gasi mangkat iki yo ngono kene kajen Nabi ngendika warohalan ilal Jum'ati budal gasi lho kan Nabi ngono ngendika warohalan ilal Jum'ati gasi-gasi itu ya ora kok dimaksud iki jam itu jam 8 ya udah kok. Sebelum khutbah kita tekan masjid, ini namanya gasi. Komat gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Jumatan komat gitu kok. Malaikat itu sudah dimleren loh, terus. Wa ada wa adalah pilih sopoman maridon wong loro wa syahida lan ngadiri atau nekani sopoman jenazatan ing jenayah. Mula wong gelem hadir nang jenayah iku dicatet dening Gusti Allah dicatet min ahli jannah kata Allah min ahli jannah wa syahida jenayatan wong sing gelem hadir ana ing jenayah. Wa taqol merdikake sapa man rokobatan ing kawula. Dadi Kanjeng Nabi ngendika iku khamsun man amalana fi yaumin kata Allah min al-jannah. Gelem nglakoni di antara 5. Ngan Nabi Sa'idin khamsun utailimu iku layak lamuna orang ngerti khamsun sapa ilallah kejaba Allah. Inna Allah sabna Allah iku ngindahu ana ngersane Allah ilmu saati utawi
dina kiamat. Ngerteni dina kiamat. Yang tahu hari kiamat hanya Allah. Jadi 5 itu menungso ora bakal ngerti. Wayang zilulan nurunake sapa Allah kalau kowe saat hujan. Kapan bisa Allah nurunake hujan kita tidak tahu. Wong kadang mendung sebelum hilang menara itu. Jadi 5 itu ora ono sing ngerti kejaba Allah. Siji hari kiamat kapan terjadinya yang tahu hanya Allah. Nomor 2 kapan temurun hujan Allah hanya yang tahu. Wa ya'lamu lan ngerteni sapa Allah ma'in perkara fil arhami dalam telanaan. Dalam telanaan. Wa man tadrilan ora-ora apa nafsu awa-awaan mada ing apa taksibu mergawe apa nafsu godan ing dalam besok. Apa yang kita akan kerjakan besok kita tidak tahu. Terus awal digali ngaji lingkuar maupun ini ngerti. Wa man tadrilan orang ngerti apa nafsu awa-awaan biayatin dalam di bumi tamu tu mati apa nafsu. Terus awal ini tidak tahu kapan akan di mana kita mati selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Warawiyani ngan Buraidah khamsun utai 5 iku lain saurana ora iku laguna kadhe khamsun apa kafaratun tutup. Asyirku sijine musyrik billah kelawan Allah. Maksudnya mati dengan kahanan musyrik itu tidak ada kafarat dosanya, tidak ada. Jadi mati nyembah berloro. Mati dalam keadaan masih percaya kalau matahari itu adalah Tuhan. Itu namanya orang muslim. Tidak ada kafaratnya. Wa qatlu nafsi lan mateni awa-awaan bi ghairi haqqin kalawan tanpa hak. Mateni awa-awaan tanpa hak. Jadi membunuh orang tanpa jalan yang benar, kecuali yang perang dengan orang kafir itu boleh berusaha. Orang nompo cucu ngaji metu cekel kanjeng paten namanya. Wakil nafsi. Wabahatil mu'minu lan bujui wong mukmin. Wal firaru lan lumayu minajafi saking barisan perang. Wayaminun lan sumpah sobirotun kang bujuk yang tatiu ngalap sapa wong biha kelawan yamin malan ing bondo biwairi hakin kelawan tanpa hak. Rawahu riwayat hadis sapa Abu Syekh fi taubihi dalam kitab taubih dan Abi Hurairah. Khamsun utai 5 iku huna utai khamsun iku manbong iku min qawasi madhuri saking perkara kang rusak awak. Hukukul walidaini siji wani wong tuwa. Wal mar'atu lan wong wadon yak tamimuha kang percaya ing mar'ah. Sapa yau juga bujulan ing mar'ah. Tahunahu mongko cidro sapa mar'ah ing yaujah. Wal imamu lan imam yutiu kang manut ing imam sapa anasu manungsa. Wa yasilan maksiat sapa imam Allah ing Gusti Allah.
Warajulun lan wong lanang wa'ada kang janji sapa rajul ngan nafsi sami awak dhewe rajul khairan ing bagus. Fa'alafa mongko nulayani sapa rajul wa i'tiradul mar'i lan ngaru bironi wong siji fi angsa bin nasi ing dalem bangsa ake menungso. Dan Abi Hurairah khamsun utai limo iku minal ibadah dadi saking golongan ibadah. Kilatu to'ami yo sidike pangan. Wal qu'udu lan lungguh fil masajid bidal masjid. Wa nadru lan ningali ila Ka'bah di mari Ka'bah. Jadi limo kuwi termasuk ibadah. Awake dhewe nyidhake mangane aja umpak-umpakan. Nomor lungguh indal masjid. Wis tuwa lungguh niate nikah iki salat ora gogok maca ya ora muni ya Allah ya ora astagfirullah ya ora dikir ya ora pokoke niate ingsun nikah nang mesti dadi ibadah. Terus delok Ka'bah. Wa nadru lan ningali fil mushaf indal mushaf. Kuwi ibadah. Wa nadru lan ningali ila wajhil alim. Nyawang delok namake wajah wong alim. Iku termasuk ibadah. Awake dhewe nyawang wong alim wis ibadah. Ora mung dadi maca-maca. Nyampe maca-maca malah dadi elek. Nyawang karo wong alim wae iki nyawang kok. Dan Abi Hurairah khamsun utai limo iku man utai wong iku uti tuhuna dan paringi sapa man ing khamsun lam yudar orang den ngapura sapa man ngalantarkin amalin akhirati dengan satu tinggal ngamal akhirat. Jauh jatun yo buju wadon solihatun kang soleh. Wa banuna lan biro-biro wana lan anak. Wa banuna abrorin lan anak kang bagus. Wa husnu mukhalatatin nasi lan bagusi campuran manungsa. Wa ma'isatun lan pengupo jiwa fi baladihi bedal negara iman. Jadi termasuk awal itu menyambut kalau negara ini bagus. Wa hubbu ali Muhammadin lan demen keluargane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maksudnya awake dhewe kok dikei limo iku wis to iku wis nang akhirat lumayan bejo. Siji ketika urip awake dhewe dikei wong wadon sing solihah. Dikei anak aku kumpule karo menungso apik. Terus digolek rezeki awake dhewe wis nang negara ndak usah tekan Korea, Jepang, ndak usah. Terus yang terakhir aku seneng karo keluarga Kanjeng Nabi. Seneng keluarga Kanjeng Nabi. Iku lantaran dadi mulia ning jenenge akhirat. Ngaji bin Arqam khamsun utainimu iku ya'jilu agi-agi sapa Allah Gusti Allah. Iso ibiya mari wong kang duweni khamsun. Alaku bada ing tatrapan. Al-Baghyu siji wong kang rusak wong liya. Maksudnya
limo iku bakal dicepetake. Gusti Allah maringi dicepetake. Maringi siksa itu, maringi tatrapan dicepetake. Siji rupane apa al-baghi. Wong sing lancut sing senengane gawe rusak wong liya, kuwi wis ditandani. Wong kok senengane gawe rusak wong liya wis ditandani ora suwe iku bakal topi wales. Wal bodru lan cidro. Wong senengane cidro iku ora suwe iku itu balsane Gusti Allah. Mergo limo iku Gusti Allah nyepetake piwales. Wa uqul walidaini lan wani wong tuwa loro. Wong kok seneng guna wani karo wong tuwa loro wis dipatani sing ngene kuwi arep ditentanono iki. Wa qadiratur rahmi lan bukan mutosakan. Wong sing seneng mutosakan tentanono rusak dina. Wa ma'rufun lan kebagusan layu selalu kang ora den syukuri apa ma'ruf. Contohnya awake dhewe digawe apik karo Gusti Allah, digawe apik karo Gusti Allah, kok kita tidak pernah mau mensyukuri. Utawa awake dhewe digawe apik karo wong, kok awake dhewe tidak pernah membalas kebaikannya orang itu. Sendana wis ora suwe ngapi panu di pantai kalau gawe atau ngapi aku tidak harus sudah karena bahwa ma'ruf layus ulawa itu men awet api tatkala diparingi karo Gusti Allah aja kok syukur karo Gusti Allah iku awet. Dan carane piye? Awake dhewe pamane dagang utawa apa awake dhewe ditambahi karo Gusti Allah lan kita syukur. Lah cara syukur ya hitung sithik sedekah karo anak sedekah utawa ditajak dalam kebaikan. Rawahu Ibnu La'alim ngan Zaid bin Sabit. Khamsul utai lima, khamsul misalil utai liman perkara. Iku yuftirna batalake apa khamsul misal as-shaima ing pos ing wong kang poso. Wa yakuduna lan rusak apa khamsul al-wudu'a ing wudu. Al-kadbu yogoro. Kuwi batalake rusak poso. Wal kibatulan ngrasani. Wa nami matulan adu. Wana dulan ningali bisa watin kelawan syahwat. Wal yaminu lan sumpah al-kadhibatu kang goro. Al-rawahu riwayat hadis sapa al-Azdi Imam Azdi fi du'afa dalam kitab du'afa fi du'afa dalam kitab du'afa wal vitamin sallallahu